Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu di pasar telok iki lho. Ya, piye ngene iki? Semangat. Foto endinge, foto endinge dolan endi? Dolan ning Srikandi Gunung. Dorong. Iya. Aku ya rada dolan iki sekali dolan aku kok nyeneng ati. Dolan sing ngwat, aku wajo kono ae dolan. Walah, aku ora ning Srikandi wis aku males. Nek wis tuwek iki. Pas ora 66 wis. Pas ora. Pas ora. Kayak lagi bocor. Rata-rata ngono kuwi wis iku aja. Lah sampean poso ora? Aku dina iki ya insyaallah lek kuat poso ora kuat ya mangan. Tapi aku mau ya sahur ae. Tapi kadang-kadang aku ya poso kadang-kadang ora. Tapi alhamdulillah aku tahun iki akeh posone ketimbang urane lah aku. Iki lur padha ketemu kabeh karo iki selalu ketemu kadang karo bae. Akeh sing nekone sampean no jebul sampean iki sik kerja nang kene to sapa lali aku jenenge ya. Tapi lek wong ndelok ngene iki nganu kok. Apa? Kok lek komen ih kae mbak kae jeneng kono to iya iya heeh tuwek ning kene wis andra rambut sak pote kae aku yo metu langitmu sawangen ki lho bukan ndang bukan tidak teko kae lho teko di YouTube pote enek rambut pote langitmu son ajake gandengan tangan gandengan tangan lho dikira anu ya ora masalah padahal kena aku enggak ngerti jenenge sapa tapi bendino mesti cetok. Oh, oh ya dipikir-pikir hoo lah dewe iki. Tapi aduh ning iki wis kenalan lho sampean iki wong Blitar. Ya wong Blitar. Tapi mbene ora ngono iki kadane ya lali wong. Tapi aku ora ngerti sampean. Jenenge sapa? Ya wis selamat telas selamat beraktivitas arep budal tugas negara. Ana ndi? Yo nang pasar to, Lek. Kuwi apa? Hah? Apa? Golek nganu togel. Nang pasar kok golek apa iki? Golek babi. Ya wis. Pasar nang ndi? Ya tak kiu. Bapak atomu ning kene ra kanggo to? Langsung ya. Hooh. Ki aku tambah luwe mungkin piye jare? Delon. Iku viral teko ndi ya semua? Hooh. Aku di viralne ra popo ngono ta? Viralne ra popo. Halo. Golek ya. Ah ben-ben lek golek aku ngono ya. Dan bapak. Sarang heo. Polai. Hai konco. Lah kenalan kira perlu yang penting akrab, guys. Dino-dino ya lali jenenge sapa? Wong ya ra pateng genahno. Angger ketemu halo nek ya wis to ya. Pasar aku, guys.